Mobil. Ah, wis tak tukar mobil ning anu pasar Senggol. Aja to, iku sing gawe malah Dodi. Tak tukane mobil pasar Senggol lho. Ndak aja. Apa? HP. Lah murah iki. HP na. iPhone. HP na. iPhone. HP. iPhone. Tak tukane HP. Tekok apa ya? Yang sekiranya aku butuh apa? Ya kan siapa tahu kamu tahu. Kaget aku kelambiku. Orang-orang kalau begini bekerja. Nggak, aku ya ada duit, belum bekerja. Ya aku kan lo kok ayah. Kalau ngomong ayah, ya jangan bisa selele ya. Ada tangan berakhir. Iya, ada. Ada deh. Aku survei cewek anu. Survei ya. Survei ya. Lek saya isek, soalnya aku terakhir kali dulu rene sing ngono wisan. Enek sing parasut kayak sendak aku. Bisa. Aku juga wis lah direkam piro. Survei. Hah? Kira-kira 1 juta. Oh. Ini apa emang ya? Ini apa? Ini anu ya, ini beras ya. Promo yang aku nih. Terus kalau tukannya aku kayak di IG aku harus duwe. Ini memang beda nih warnanya. Ini warnanya sih. Mau? Apa fix ya bang? Mau? Aku harus dimin warna hijau nih. Sama antara peach. Penting kan dapat pelak. Ya halo. Ya boy. Ini adalah itu udah dibeli my mom ya. Yuk mana sih tahu? Ayo tuh mbak, cari tahu mbak. Apa pancingan dhisik? Gosip. Gosip apa? Gosip apa? Aku ikut kan nggak tahu apa-apa ya biasanya. Makanya dari zaman saja omong apa ngono loh. Ngomong apa? Aku perlu informasi apa omahku? Aku masalah ndak ro apa. Sing ndak tak takokne kok malah. Apa nang? Oh, matian. Apa ya? Apa ya? Gak mau anggap netep sama yang bersih kulit teori. Apa? Ya gerap lagi mana? Kayak iso. Penak ini ganti-ganti. Apa itu? Kuliah now. Kuliah. Sumpah aku biar datang lulus. Tapi ada yang lulusnya terusnya apa? Cuman aku pengen lulus dengan ya dan sudah kerja. Loh gampang, aku kan nggak cuma lulus nggak ndang jadi guru, aku sudah di UNIM PMI. Ya bingung aku gak bingung. Salahmu kira melok apa ya? Tapi sama melok PMI sih iso. Tapi anu kayak ngono mesti aku. Iya. Bisnis sih ya berarti kali. Aku biar nggak tahu tak kok mbak jika lo nggak ada. Betul. Sehari-hari kok menunggu ada CPNS menunggu ketemu. Menanam aku kepikiran kan saya. Betul. Enggak. Oke, konten kamu ya mati. ngenyek apa sewati. Dhisik mana dulu nek pira ngatus ya. Apa? Dhisik sing sawi, sing kangkung sing sawi mati.
piro sing kok tandur ae sih. Di Selada, kangkung. Kayak didadur ya, mati. sing hidroponik ya. Iya, Yo kae nyambuk. Itu apa ya? ecek-ecek. Ini kurang nutrisi ya. Padahal lu sok iyan ya. Wah kan terus dicek ya apa enggak sih alat sing di Termometer. termometer. Kayak air lah. Saya ngecek keasaman toh. Anu loh. Apa ya jenenge? Apa lagi jenenge? Mana loh iki apa sih salah? Siji. Kenapa sih? Cuma Mbak Nupit kan ngomong-ngomong toh. Lah Bu Ima di pokok kayak upload nih Mas Sulki diterima. Tapi ternyata masih gak anu ya. Kayak wis diomongi. Malah aku pengabdian terus malah ndak entuk. Memudahkan aku dari menolak. Aku mah disemantani Lucy perawat klinik. Kok panggomu itu sing jaga? Nyapa emang ya? Rebo kae yo amu. Nyapa rebomu? Kae ngimang kan sakurane sing jaga. Terus wis tak omongi, dek kayak aku ganteni kancaku, terus jadwalku iki mau. Sampai apa ngene karo wajahku? Gimana hati lo? Iki mau para dokter dan perawat itu podo senam. Kamu tadi enggak melok? Ndak, senam di anu klinik paling. Iya, Bu. Gimana pasien? Sertifikasi enek telu. Telu. Sing pertama iku Pak cleaning service iku kayak mahe kambuh kayak mumet mual no. Terus yang kedua mbak mahasiswa tiba mbok kayak kok tangga utawa ning ngarepe kampus ya sampai lecet beneril kakine kelontok kulite nemen enggak nemen ya maksudnya saya panggali sama aku yo tapi yo ngelontok enggak kayak saman tiba ning apa dengkul terus gak bundas itu kayak lo ya cuma ini yang pergelangan kaki. Terus yang ketiga iku mbak njaluk surat keterangan sehat tinggi kerja. Viralan niki dimangi iku. Iya lah, percaya dah viralan niki dulu. Kok error? Itu yang salah dengan diriku ini. Iki aku enak iki njaluk laptop anyar apa ngenteni laptop kuwi amoh-amoh tenanan ngono, Mbak. Kamu butuh benda Mbak aku paling butuh sok pas skripsi. karuan kamu mau menjaluk soalnya pas tinggi skripsi. Jadi ketemu balap-balap. Kamu saiki iso nangani iso nyileh aku. Iso ngarep ning HP. Soal skripsi aku yo iso nyileh sampean. Ya enggak. Oh iya ndak sih lek tak go ning kampus dosen njaluk ana Saiki iso, maksudnya iso. Saiki iso, mes sampean suwi dadi pokok materine kabeh sing lumbo. Nah, ya. Ono aja.
Iku letepku kuwi jarene iku mendingan nang didol mumpung sik laku. Iku paling sing laku jero-jerone ya. Sik, iku kok salah. Iku betul. Iya, begini. Pas Proklamasi. kok IPAS malah proklamasi. Oh, mengganggu kemerdekaan baru. Semangat. Beneran dari matematika. Kira-kira sama rapi kapan? Lelek sama rapimu pas aku saya kuliah aku ya dek sampai Islam akeh. Kan aku samune pakai jaluk ayah. Lah emang aku arep Minimal ngenteni aku pas wis ning PMI lah. Ngenteni aku wis dadi fasil ngono. Wis dadi fasil PMR. Sing ngawate iki lumayan per minggu 1.000 kan. Lumayan. kok C7? C7. Alah, sama kepikir. Ayo gitu. Kancaku sing wis melok PMI pusat jogo ngono entuk duit. Yo mesti biasanya sih. Ya kan wis ning pusat tuh. Usahanya ngopo? PMI ne Surabaya. Ayo coba melok bareng aku mbak. Semua komponen. Ini harus Mami sudah harus mau tahu Iya mau yang klinik mbak. kita